nek diarani jodoh imbangi pati. Quran bendawu innallaha 'indahu 'ilmus sa'ah. Kiamat gak iso dirui sapa ae. Gusti Allah sing ngerui. Wa yunazzilul ghais temurune udan kapan gak ono wong iso ro. Kok ro gak ono motor mulut disambar berdek. Nggih. Wa ya'lamu ma fil arham. Jabang bayi ku bobotan iku lho gak iso dibati. Dene nek bati kok cocok iku ketepakan. Wa matat dari nafsun bi ayyi ardin tamut. Manusia tidak akan tahu di mana tempat ia akan meninggalkan dunia. Tegese mati. Ing rehne lho ngoten. Mati ya jodoh niku imbangi pati. Tadi jodoh niku tidak ada petunjuk apa-apa. Mulane sing oleh ayu ya alhamdulillah. Dini sing oleh elek alhamdulillah. Sing penting ono ambek aneh. Muga-muga wong sing seneng pengajian, wong sing seneng ngaji, besok ke akhirat kumpul karo para ulama, kumpul karo para wali, kumpul karo para sahabat, kumpul karo Kanjeng Nabi Muhammad. Dene sing gedhe ngaji gak usah didongano apa-apa. Lah ngaten sih, bah kon melo sapa e karepmu lho ngaten to. Ben jan iki pertanyaane. Bener. Romo Kiai, kula azan subuh ngantos komat piyambakan bahkan ngantos sholat kantuk kula sholat senajan piyambak kula nganti imaman lillahi ta'ala lajeng baca kunut kados pundi Allah Allahumma dina napa Allahumma dini jawabane niku ganjarane dipeki ojo kadek kapok tangane nggih muga-muga istiqomah amin dene nek wis muni imaman kunute Allahumma dina imaman jadi cek jelas nek kamu ni imaman ya Allahumma ini ano tambah hono ya operek kok dijeneng oke ini ku ganjaran di PDB amin kemuka paling isi kong amin kan kemuka kijenan terus air yang menetes dari muka waktu wudhu ditarik kembali ke muka itu kan air mustakmal nopo dadosa wudhu ingkang kados mekaten menika ngeten nggih nurut dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi air sing mari digawe wudhu iku rupa nur nggih rupa nur jadi rupa nur caking kula kali sampean boten dirohaken bah balik nang rai maneh bah ora sing dimaksud gelem wudhu niku besok wajahe ten akhirat niku ganteng amin. Lah nek wong gak tau wudu, ya gak kabeh ganteng to. Ganteng. Nur niku, mboten ade dipakas. Mustakmale mboten. Wudu niku dadi nur. Mulane wong niku sampe ngeten ya. Nek ana wong kepingin roh lakune barang gaib sing sregep wudu. Yang cerkep wudhu jadi tangi wudhu ada lho pokoknya yang cerkep mawon
niku mungkin masih gak njaluk dirukno lagune barang loe. Tapi mboten oleh takon nomor nggih kedine. Nek nomor ya kok tanggalan niku. Wong iki kadang-kadang kapan mboten nggih. Nah. Obong durung. Di kampung saya, okay. Tepatnya RT saya, okay. Diadakan tahlil, okay. Menyambut tahun baru, okay. Masehi, okay. Boleh apa tidak? Boleh saja. Kebetulan saya disuruh mimpin tahlil, bagaimana sikap saya? Sikapnya ya harus tegas. Boleh saja, wadah. Wong tahlil niku waktu nopo mawon. Ngapunten, saya ingin bertanya. Menurut pandangan Islam, apakah Allah itu menunjukkan tanda-tanda bahwa seseorang itu adalah jodohnya? Jika memang iya, seperti apakah tanda-tanda? Ibu kok cuma berambang? Bahwa seseorang itu adalah jodohnya. Terima kasih. Sing paling jendah ini pula ngeten. Dulu kereta, sekarang bending. Kalau bending mana tandanya? Dulu cinta, sekarang benci. Kalau benci mana tandanya? Wis karuan cinta itu cekak denger. Apa mana sih gak cinta? Iya. Alhamdulillah. Rupanya wong iki ndelek jodho kemu. Iki ndelek jodho kemu. Ngeten nggih. Dadi iki genah nggih. Wong tuwa-tuwa niku lek crito jodho ngono imbange patah. Lah iki jawab. Jodoh ini ku imbangi sopo ngarani imbangi sarapan. Nah ini jadi jodoh imbangi pati mulai ini kula lah sering cerita kula ini kini dundang kemantenan sing lanang ganteng si wedo ayu nanti kula bunga dong ya iki sing darani tumbuh oleh tutup bantal oleh gule kemanten sing lanang elek si wedok kaya elek lan iki bunga kok pinter oleh milih padha elek sing gak enak niku don ngaten sing lanang ganteng si wedok elek sing wedo ayu silanang wis tak critakno biyen judu gak kebenaran ge ngoten niku ana wong rabi sing lanang eleke wong sak daerah judu lho niki sing wedo ayu ne wong sak daerah mestine wong niku nek wong elek oleh ayu kaya ngono kudu gede syukure nang Gusti Allah. Jarine Kanjeng Nabi malam yas kuring nikmata fata ar-rodo ala zawaliha malam yas kuring nikmata fata ar-rodo ala zawaliha uang niku nek gak gelem nyukuri nikmat podo ambek jaluk nang Gusti Allah supaya kenikmatan dicabut maneh. Waman syakaroha aku dah. Wong nek gelem syukur niku nikmat iki paling bagus.
Lah niki nggih ngoten. Ayah-ayahane bojone ayu, rupane elek, gak terima kasih malah pamer. Pamer niku jenenge riya. Duduk-duduk no. Kira aku senajan elek, bojone ayu. Esok niku wong omahe pinggir rempong. Si wedok dicanggut tritisan kongkon sembujung, sing lanang niku nglendang bantalan kubune si wedok. Ben kakek njaluk dipetani. Nek dipetani mesti turu lho ngaten lho. Pamer. Dalane gak syukur. Ngoten niku Gusti Allah nekakno ujian. Nggih. Dadak ana arek rupane kuwanteng numpak jaran. Kencenge arek ketan niku leren. Ana arek nggo embong ditakoni. Lah kok diku. Niku metani bojone. Innalillahi. Tak arani dudu wong. Ayo coba. Mari ngono sing numpak jaran iki lho keprojot. Sajane nek ayune ngono ya sing cocok dadi bojoku. Taru ana setan adu-adu. Arek lanang iki arek salah jenyingkri, arek wedok diwasno. Suwe-suwe duwe rasa seneng mbek arek wedok niku, arek wedok niki delok bojone. Kaya kucing garong. Terus roh arek lanang kok mandek kae. Wasno atine ya tertarik. Akhire arek lanang niku ketip-ketip arek wedok kiyer. Mulane nek ana ketip-ketip ape kiyer-kiyer ngene. Diterno mesae. Diawe sing lanang turu didono lan. Jareku nek gak seneng wis singgah tono. Kan didono alon. Sing lanang tetep turu, si wedok moro nang arek numpak jaran iki. Terus dijak numpak jaran. Ki sing gak oleh ditakono. Oleh numpak go ngarep tanggo kulir gak oleh lho kadang ta. Dadi wis dudu urusan. Jaran dikebut mlayu metan kuwanter mbuh nang diparan. Sing lanang lilir. Jadi isi wedok nang kamar kau nang dinding kau nang sesuai takon nang embong kon karo yumu lho wah digonceng ada kawan nang rumah jalan nang dinetan masalah super tibae wong lanang elek ku yo ono barokah ya pelayune luwe banter timbang jaran lha wong wedok-wedok nek kepikin duwe wong lanang hebat pelayune banter rapi wis sing elek iya iya sing semangat ketuntutan jaran dengan jaran dikecok ibu dutin lho ada nyepak wedi jenge wong dongeng lah ngoten jaran niku noleh ngoten dah dadah jaran iki duwe kepikiran iki wong temen ayang-ayangan dengan nek wong kok kaya ngono kadhe tak serane dudu wong ya tuwas lalar gawe nggih jaran sisi wedi gak gelem lagi kena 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 kurang enak baju elek ini kurang enak ini wong wedok gak ngarah di wedok ini genderuwo bareng kaya ngoten dicegat kali Nabi Musa alaihi salam. Nabi Musa aku ki model apa wani di siji gondelan buntut ada sing loro numpak ada sing gondelan buntut matur Nabi Musa opo. Niki bojoku lho. Nabi Musa iso maca innalillahi. Lah temen sih kaya ngono. Nggih, wis mudune. Ngoten. Mudun. Wis arek wedok tak takoni ping telu nek omongmu bener gak nyalai aku. Gak opo-opo. Penyalai sampai ping telu kon mateku kene.
takoni sing di bojone ludinge sing ganteng. Masih Nabi Musa yo pikir cocok dengan takoni ping telu tetep ludinge sing ganteng langsung mati. Judule jonger padahal. Oke padha kene kali. Dadi nek diarani judul imbangi pati. Quran bendawu. Innallaha 'indahu 'ilmus sa'ah. Kiamat gak iso dirui sapa ae. Gusti Allah sing ngrui. Wa yunazzilul ghais. Temurune udan kapan gak ono wong iso ro. Kok roh gak ono. Montor mulut disambar bledek. Nggih. Wa ya'lamu ma fil arham. Jabang bayi ku bobotan iku lho gak iso dibati. Dene nek bati kok cocok iku ketepakan. Wa matat dari nafsun bi ayyi ardin tamut. Manusia tidak akan tahu di mana tempat ia akan meninggalkan dunia. Tegese mati. Ing rehne lho ngoten. Mati e jodoh niku imbange pati, dadi jodoh niku tidak ada petunjuk apa-apa. Mulane sing oleh ayu ya alhamdulillah. Dene sing oleh elek alhamdulillah. Sing penting ana ambek ane. Apa malah dalane sampun. Sampun. Alah, wis kok kok sing takon niku oleh jodoh sing kemenangan.